Urung Mas Rizal. Bapak tetep dia anteng-anteng banget ya nek kene iki. Pokoknya nek kene iki pokoke anteng manut. Apa emang warga sini tuh anteng-anteng apa ya? Anteng to, Mbak? Anteng ya. Pancen anteng-anteng. Kenapa nih lagune, Bu? Nah, iki. Otol layang ade, otol layang. Otol layang ade, otol layang. Tak jumbo, tak jumbo, tak jumbo. Atas to, Mas. Ya, Atas to. apa? Taman Juruk, Mas. Taman Juruk. Siap. Libas. Taman Juruk Mas Monte. Pertama, jam pira iki? Setengah lima ya, Setengah lima lagi pertama. Kok jam lima kurang seberapa? Ora apa-apa, Mas. Biasanya tetep ono kancane. Ono kancane. Heeh, Sik tak dunganane. Niat ingsun. Tambah 50, tambah 250 men piyobone ya iso uman. Amin. Nggih, matur nuwun nggih, Bu. Lancar-lancar rezekinya. Amin, amin, amin. Wong yo nyawar ki sedekah yo, Mas. Sedekah yo, kok nek tak sedekah yo kaya wong melas kaya wae dhewe. Disalini sik, Mas. Mandi sik. YouTuber sing siji mau gedang ngajake rada. Oh, ayo. Wis saniki gedang karo salak karo kacange wis komplit. Komplit, Mas. Komplit pol. Nah, iki lek baru sak lagu iki terus wis ana sing nyiapin lho kira-kira. Wis. Wajah-wajah kana. Rogo-rogo ngene iki lagi ya. Ini umur kan. Coba lagi dulu ya. Mbok ora seru-seru kok, Mas. Taman Juruk, Mas. Taman Juruk Meriska. Bareng rogo kayunya taram benyuman. Rogo lho iki.
Nggih, nggih, matur nuwun sangat, nggih. Masih ada susulan request apa harus ditarik sih? Oh ya, Ditarik dilong sih. sing mas, monggo. 3, 2, 1, Rogo Wahyu Mataram, yo! Yo! Sewu